Halo Bolo, piye kabare? Ketok bagus ra aku. Ayo jelas bagus. Ra gitu loh. Tapi neng Leon Garage Yogyakarta ana sing luwih bagus meneh. Lah apa to iki lho? Mobil keluarga murah regane 10 jutaan. Kaya ngapa to mobil iki? Bodine ya kaya kaleng kerupuk. Cete kaya ngapa iki? Tak spill ke cete. Mulus bokonge semot. Interior piye? Yo, spill interior. Interiore resik tur wangi. Ki tak spill ke jerone ya. Regane piro? 10 yutonan wae. Wis tak jamin. Nak bojomu ra kudanan, ra kepanasan, ora anune mengkeret. Biasane wong lanang ki nek kademen ngono kuwi ya mesti ana sing mengkeret. Nah, Daihatsu Zebra tahun 91, plate AB Sleman, pacekekan regane 10 yutonan wae. Wis monggo kanca-kanca Leon Garage Yogyakarta nek minat langsung hubungi nomor 0856 0105 kali 78. Terima kasih dan sampai jumpa lagi.